Pandhawa isih urip, anakmu Pandhawa isih urip. Ya mung uripe ana ing tengahing alas, uripe kerendet ribebondotan, sandangane sebit runtang-ranting, mangane ming woh waning kang tumiba ning pangkon, ombene banyu sendang. Uripe nemplek marang kabrahmananing para brahmana-brahmana ingkang mapan wonten ing alas. Kaki Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Ngastina? Lah kok dadi kaya ngene kahanan sing tak sumurupi? Monggo Pandhawa kuwi putuku, Kurawa kuwi putuku. Ning sira Kaki Prabu dititipi Pandhawa ora iso nggulawentah kanthi becik. Sira Ratu mban cindhe mban siladan. Yen anakmu dhewe mbok mban cindhe, yen anake adimu Pandhu mbok mban siladan. Anakmu rupian-rupian kekemul bono brono pijis, kekemul bondo dunya, ngentek-entekke duit negara Ngastina. Ning anake Pandhu keloro-loro urip eneng alas. Uripe paribasane kaya dene jalmawanan, kaya wong loro saudon telu saurupan. Dastarata, yen kaya ngene iki aku nyebut kowe kuwi ratu sing kepiye? Aku tak takon kowe ratu sing model piye coba Dastarata.
lunglung rambyang ningkang sasongko kumanyar mangrang koru mengkuri mangken kang mamas mas murupeng langit oh Purnomo sidem awi kena mastu silat mering wang jagat karono silang tondo kawisi saning disono sono sinawung lang mulo pesti masis tantun lambaing budo sinantur tutur katelo tulo tulat milap tembaratio winur sitong upomo pramis koro karono gitu yang jaman uruo benar ditameng lalu tomang ketukap masan aning gubito mundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondo linarik rututing boso dumeng kuno ngemusu roso yaniralas soyo karaos mulat sariro hangroso wani bruhing diri roso rumongsong rumangsani Dirjalmo Wilukoco Jarwe Wisrenakop Caing Cari Tulung Bejewus Gemelar Jroning Pagliran Yaiku Sejati Namriksani Pagelaran Ringgit Purwo Suryo Tundrun Dalam Yang Kartiko Pinurba Kudra Tingkawoso Sahira Trihangi Dari Bawono Purwo Tekeng Dusino Gilir Gemanti Teman Dati Petanganing Dino Sasi Warsi windu kang sarto abad Kedukulan kang kartu mangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerbya Dadyo padang yang kutu-kutu walang atogo Bulun monom yang bulun tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan Padang terawangan menarik sang bang rawi Ing ngasa merbawani jagat Mungging jagat witan du ungup-ungup Mungging halari wukrabang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arpo katon semua belak kanan kiri ngabang semua jenar kabar bawang dari sang bang basonto tanam tuwo katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring praban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego kan watawis dangu sulangi Allah dasi dan rasa ngupaya buku ngarah tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune
Hanggiring Raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil. Katon Senarejakan Puskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senarejakan kang samrebut biyada, rebut teja, rebut kekuwung. Para dilutatan ana ing madani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahhoyo ya ing Liman Benawi. Mupaya garis satu tarantuk kali sewutan jang kepetigo krono negoro ngastino tempati sangking kulo-kulo bebanjaran singasa pantuyo Benawi tinampi umbak samudro birang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane jakri bisik samene kineping jurang corong kinepung goa sirung kinaryo susu ing peksin awet yang sarang burung. Menurugi pasisir antir sasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung uruyo-uruyo karang kitri ruwiro-iro nengkelopo pratolo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing tuyo yang ngemijil saking sendang-sendang wening tirtani ilini pinoro-poro pelayani dinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangrene sawah meyang pategalaning loro kismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari siha gelaring pasrabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi pategalane nunggu pulo wijeng ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadhetan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri iman-iman raja kaya pitiwen sang-sang rembuka lamun siang ngagelaring pangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datana nutarane kandang nganggo pinancing palang labet tebisik saking tindak duru jana juti samya saya saiko kaptia karo lungguri nuso bongso tuwi negari ngastino wono gungi banging gunung hanggung rinak somreh lestari runtumurun trah tumerah sadya dadi regregane ing lingkungan langkung-langkung amuta tinaliti jalma samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada ana namung samar cinamatan daya dinayon sawiji-wijus mapan jatring jijiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging pirasakake negari ngastina lek kusumana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi kemari pakarta tata traharjo dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kuku setur tado marang kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngastu wisaraning adil pelut sing astina mrangret satma dasa namaning sanapa dasa raing 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu dastrastra ya sang prabu dastra negara lamun kondang ngalih dua guna yang agunutan ngendak naring jalmo lukur datanun kulungkuli andap naring kasor yang sesami yento gino yuaning biar jahe lungkira prabun sadhana mangkai tanah berdiri pinunggal kangkawi carito hari saat jungan sarto kemarin ngos tinggil mbak tulung-tulung gak dampar kang pinali piti ngencono pinadek sesuatu na waretno lelemek babut permadani sinebaran sari sari kungas kinondowi dolih sajebat kasturi denab sanggaring prabyada manggung ketanggung joko paloroing sami ngampil pancaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kacuas dipanggo kang samurukmo
ginebutan aring mangira kanan kiring kang asgandaning sanata pindha prayangan babar dumugi pangoraan. Sirna sipating Ubadara Yayasan Giwang Bathara Surapati Angejawantah. Kepang genggeng pasir bareng Purwadya Bala. Yayah roping samudra ing daratan miwah sangganing para anung-anung tetungguling Pulojo ing Astina. Ing sampun kepareng nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto metarangan. Suku Janggut teken Dodo. Mabukuh Susi Astawa. Mereka tawarnani sang nindya mantri muka pesanik para mangsa yang bojo ada dalam yang malosot jenar kapernah kadang ipini sang ngoto Prabu Dasturastra Regirung Pati Haryo Sengguni Yo Haryo Suman Yo Tri Gantal Pati Pati Haryo Sengguni mengeraken nujung parang poro projeng Astina Pandita yang Sukolimo para Begawan Duno Ya Sang Kumbayana. Ya Sang Baratwaja Putra. Pandita Buntas Kawrisidik panginel sabarang mangandirat nae dadi. Turta kundang Sakti Kalintang mila tetrem kula lamun dados guruning Sangya Purusata Kurawa. Pang mumpasing paseban. Putra Natra pambayuning Kurawa nenggih. Sang Pangeran Pati Joko Pitana. Ya Sang Joko Kurupati ya Sang Jaya Pitana. Inggih kandher mlebar sanggen ingkang sampun gantung sepo. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datang Kosolo. Labet kada mrosebo. Ing alun-alun hambludak gendera entek umbul-umbul. Kegiter hangen dalu yayai munding mong slabu. Bayu megar mile jamur barat. Payung Tumbak ing rangkap kuwi aja tengarake mangsa ketiga. Datasa kula mangke kawis dina rawipun Sang Topo Begawan Bisma. Pandita ngetal kondo. Sigra merwani pangandikan nata ing Astina Prabu Dasturastra. Dadya kumangru jeneng pangandika sanata ing Astina ing dereng kababaring lisan. Sono sutra maneka warna Sebab kos beteng Udono Iyuh
Panjrang sarwa rukmo tuk tenon ning pase bakan pusana maneka warna sweteng adana miyang panjra sarwa rukma Manekara Narawata banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa sesering dadet ong ong wimbo kekondam reng
tiuping maruto maruto mando mangambar ongas ong Muga ngayomana marang Mrejeng ngamrih ngamar ngastina saisine. Suman Pati Sengkuni. Nuninggih wonten timbalaning ngadhawuh Kakang Adipati miji dhateng pisuwanipun ingkang rayipun Patih Harya Sengkuni. Ora liwat prayogan nunggon ngadhepen ngarsaning ingsun ana ing pasamuan negara Ngastina dina samengga iki. Patih Harya Sengkuni. Nuninggi Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sampun mboten kirang prayogi ingkang abdi ngabiyantara ngersa paduka sangunta ing Ngastina namung dinten sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektiipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya sumandhak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi ingga jimat paripe dayana ning kasantosan sinuwun ora liwat prayoga nunggon ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sinuwun Prabu Dastarastra apa dene sira Begawan Durna prayoga nunggon ngadhep ana ing ngarsane ingsun Begawan Durna ah astaka swala sila berdoba swalu kimbol sumarante sumarante hawela hawela kawula nakno ninggih sinuwun sampun mboten kirang mlebu pisuwanipun ing abdipun Begawan Durna namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Gusti kula sinuwun Prabu Dastarastra yaya Durna ingsun nampa agarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep Perembahan Durna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ing ngabdipun Begawan Durna wonten garing Ngastina. Dinten sak mangke menika. Iya, Kumbayana. Kurupati. Atmajaku bocah bagus Kurupati. Padhararja sak praptanira nggir Atmajaku Kurupati. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang putra pun Kurupati Kanjeng Rama. Namung kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektiipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Rama Prabu Dastarastra ing Ngastina hanahanuhane dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama mawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama Kurupati ya tatanan sanggaring para kadang-kadangmu atmajaring ingsun Kurawa aja nang ing padha saur manuk jeneng ingsun diombabarake wigati ing pasewakan kawula nun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu menawi sampun paduka dhawuhaken badhe kula candhi kanggo jimat Rama Prabu Ngastina Kurupati atmajaring ingsun banget ngaturake panuwun dene sira tansah mastuti marang sabda tama panjenenganing sun Kurupati kawula nun mekaten Kanjeng Rama Prabu nuwun sewu wa penemban sawetawis rawuh paduka wa penemban kental kandha
Inggih putra ing Astina ngaturaken pasegan monong rami kunjuk sandha pepodo paduka penemban. Wuh penemban Bisma sesembahan kula. Ing ngetal kondo wuh penemban. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kaki Prabu Dastarastra iya. Wis ndak tompasung pambagine Kaki Prabu. Akarya bombong penggali ing wakmu ing ngetal kondo ora liwat Udya pangastawaning pun owo ing ngetal kondo tampanono jungkir Dastarastra. Lho pundingga jimat paribih. Dayanana ing kasandosan mbah Penemban. Menapa ing sampun paduka paringaken amawahana kabagyaning gesang kula wuh Penemban Bisma. Iya Kaki Prabu Dastarata kaya mengkono bener apa kang dadi ngendikamu. Lan muga-muga apa ingkang wis ndaaturake marang sira Kaki Prabu dijabahi dening panguwasaning dat kang murweng dat Kaki Prabu Dastarata. Wuh Penemban. Saestu adamel gugup gagap. Guragaban raos sing manahipun ingkang putra ing Astina pun Dastarastra. Dene sarawa paduka Penemban ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit paduka tusan cantrik ngetal kondo agengipun paduka paring dawuh bilih kelenggan sak mangke badhe keparang terdak wonten negari Astina. Wuh Penemban. Kula nedhiang rakit rata manik obro ing langsing jong banunji. Kinarya metuk paduka Penemban saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampean paduka Penemban. Kacih nata ndo bektinipun ingkang putra ing Astina dumateng wuh Penemban Bisma sesembahan kula ing ngetal Kandhawa. Wuh Penemban Dewa Brata. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Ilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kaki Prabu wonten dawuh. Nadyan nembe kawya sing mangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh. Bebasan kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging mengko dhisik ya nggir. Aja mbok takokake apa to sababe Bisma sowan marang negara Ngastina mongko ora cecala ingkang sadurunge. Lan muga ndadekno pangerteneng Kaki Prabu Dastarata. Yen to Ngastina kuwi negaraku. Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Bisma lair linairake nang negara Ngastina, mula pendak-pendak Bisma sowan. Mongko tanpa taliwara aja dadi kageting penggaling Kaki Prabu Dastarata ngibarate kaya dene kebo ingkang mulih marang kandhange. Turta ngene Kaki Prabu, saka tresnaku marang negara Ngastina nadyan wakmu trima brahmana ing ngetal kandha, nanging tresnaku marang bumi kelahiranku iki ora iso digambarake dening apa wae. Mula pendak-pendak Bisma sowan ana negara Ngastina, wigatine mung tilik marang kahanan negaraku, tilik marang swasana negaraku, kaya ngapa uriping para kawula lan kaya ngapa peperintahan negara Ngastina. Sabab yen to nganti dumadi abang ijuning kahanan negara Ngastina, nadyan Bisma ora winengku bawat Narapraja ing negara Ngastina, nanging aku rumangsa dadi jejer putra bumi negara Ngastina. Aku tanggung jawab bab ala becike amis baji ning kahanan negara Ngastina nggir Kaki Prabu Dastarata. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wuh Penemban. Ing mekaten tumuli ingkang putra badhe cumadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dening wuh Penemban keparang rawuh madyaning Datulaya. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton paringa dawuh dhateng ingkang putra pun Dastarastra. Ya, Kaki Prabu. Ingkang sepisan aku tilik marang karajaning kula warga Ngastina, sabab Kaki Prabu lan sak kula warga kuwi minangka dadi putra wayahku kabeh. Mula wis sak trepe lamun Bisma tansah
kepengin ngerti marang kahananing putu-putuku lan anak-anakku ing mapan ana negara Ngastina. Syukur nggih. Dene kabeh putra wayahku tansah pinayunganing kawidaden, tansah pinayungan marang jiwananing Wang Mahanasa. Dene dungkap angka loro sawaning wakmu ngetal kondhe iki sayekti mung kepengin nyatakake marang wewarta ingkang musuh mebar warata saindenging jagat. Nganti jagat iki kebrebeken marang pawarta kuwi mau dene kabar kae mau apa pancen kepara nyata nanging apa mung kandhep tekan pekabaran. Ih. Perkawis menapa penemban? Apa pancen kepara nyata? Yen to Kaki Prabu Destarata wis jumenengake Kurupati minangka Prabu Anoming Ngastina ingkang tegese besok sak mangsa-mangsa Kaki Prabu Destarata kuwi lintir ke Prabun utawa lengser ke Prabun ingkang wis cinadhang dadi nalindra negara Ngastina kuwi si Kurupati Atmajamu ingkang pembayun. Kabar iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhep tekan pekabaran? Destarata mara dadi cethakno kabar iki marang wakmu ing ngetal kondho nggih. Sawetawis wekdal kula panci jumenengaken anak kula pambayun pun Kurupati minangka dados Prabu Anoming negari Ngastina. Ing ateges pinjang menawi ingkang putra sak wayah-wayah lengser ke Prabun mboten wonten ingkang gumanti ke Prabun wonten negari Ngastina kejawi namung anak kula pun Kurupati. Wong menemban kusik-kusik yang dikeparangake aku tak nyuwun mriksa. Yen to Kaki Prabu wis paring dawuh ingkang kaya mangkono. Apa to sababe dene jeneng sira Kaki Prabu dawuh marang Atmajamu Kurupati sarta njenengake Kurupati dadi Prabu Anom. Entuk pakone sapa lan kanthi dasar apa? Mula Kaki wangsul ana pitakone wakmu ngental kondo Kaki Prabu. Wale-wale menopo dasaripun namung setunggal kula menika emut bilih negari menika sanes gadhanipun ingkang putra pun Dasarastra nanging negari menika gadhanipun inggih menika kadang kula pun Nyai Prabu Pandhu Sawarga ing nalika semanten negari menika katitipaken dhateng ingkang putra pun Dasarastra sak mangsa-mangsa para Pandhawa sampun dungkap dewasa tumuli negari kula dipun aturaken dhateng para Pandhawa supados sak mangke Pandhawa ingkang lenggah dampar negari Ngastina. Lah kanthi kaya mengkono apa ora jeneng sira kuwi nerak pacak nerajang marang walering Pandhu ingkang wusana ing kasuwargan mangga rumiyin penemban. Wonten sababipun dene kula njumenengaken Kurupati minangka dados Prabu Anom. Jalaranipun lelampahan ingkang sampun kelampah wonten ing madyaning Bali si Golo-Golo Pandhawa gangsal cacahipun anut pelapuranipun para wadyabala miwah para kawula ingkang sampun nyumurupi dhateng kedadosan Pandhawa sampun sirna kabesmi wonten telenging kitha Pramanakoti wonten ing Bali Golo-Golo malah mboten namung Pandhawa ugi kelebet kadang kula pun Nyai Kunthi sedaya sampun pejah madaning Bali Golo-Golo wonten samangke sampun mboten wonten saged kula toleh-toleh malih sampun mboten wonten pengajeng-ajeng kula tumraping para Pandhawa tumuli sak mangke negari Ngastina sampun ngantos komplang lajeng dampar kaparingaken dhateng anak kula pun Kurupati wonten menggah menika ingin dados dasaripun dene kula wantun jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ing negari Ngastina. Jagat wasisane ngubut para wayah para jagat dadi ngono to critane. Mengaten wae penembal aku tak takon karo sira Kaki Prabu Destarata sing ngabarke nek Pandhawa mati ana ing Bali Golo-Golo sapa? Inggih ora usah dadak warang arti nggir gage matur sing ngabarke nek Pandhawa tekaning pati kelawan anakku wadon Kunthi sapa?
mboten sares namung pelaporanipun Haryo Suman inggih Patih Sengkuni ingkang ngabaraken bilih Pandhawa sampun tekaning mati. Sengkuni sing ngabarke kasinggihan mekaten kosek apa aku mbok keparangake sarembuk karo Patih Sengkuni kula sumanggaken wa penemban kula sumanggaken Patih Sengkuni Trigantal Pati Suman kula wonten paring dawuh tak takoni mara gage kowe prasaja ya inggih apa bener sing ngabarke nek Pandhawa tekaning mati marang Kaki Prabu Destarata kowe leres mekaten kosek saiki aku tak takon karo kowe dasarmu apa kok kowe iso ngabarake yen Pandhawa tekaning pati ana ing Bali Golo-Golo malah kowe uga ngabarake patine anakku wadon Kunti Talibrata nuwun sewu kula saged matur mekaten menika krana kula nggadahi bukti penemban buktine apa buktinipun inggih menika rongkongan menungso utawi balung menungso cacahipun 6 ingkang sampun kabesmi temah dados areng kuwandanipun menika dados pratandha bilih Pandhawa sampun pejah kelawan Dewi Kunti Talibrata krana kula manggihaken rongkongan menungso cacah 6 ingkang sampun gosong menika kala wau mapan wonten ing bale palermanipun Pandhawa ingkang kabesmi dening Hakni menika kala wau penemban dadi kowe iso ngaturake rongkongan menungso cacah 6 sing mbok anggep kuwi rongkonganing Pandhawa lan Kunti Talibrata kasinggihan mekaten Suman kula wonten dawuh saya aku tak ngerti larah-larahe lah kok dadi Siropati Haryo Suman nalika semana iso ngerteni ento bali palermaning para Pandhawa kuwi kobong Sengkuni kula wonten dawuh mula coba saiki pitakonanku wangsulana ya inggih ngestaken dawuh geni sing ngobong bali palermaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi Sengkuni kula wonten dawuh geni sing ngobong bali palermaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi menawi babakan geni menika asalipun saking pundi kula mboten ngertos namung kula nuwun sewu saged ugi para Pandhawa anggenipun mapan sare mboten teliti tumuli sukunipun mancal dilah menika saged dados sarana kobaring bali palermaning para Pandhawa sabab saderengipun sami mapan sare menika Pandhawa lan Kurawa sami suka suka parisuka rupyan rupyan ondrawinan sami dahar ing ngeca ngunjuk ingkang seger mbok menawi saking anggenipun mboten kiat angampah anggenipun sampun kraos sayah badanipun tumuli mapanipun kirang leres lajeng salah setunggiling suku mancal dilah menika ugi saged kelampahan menika penemban menggajalaranipun kenging menapa bali palermanipun Pandhawa menika kobar dening Hakni kusik biyen sing ngakon gawe bali palermaning para Pandhawa sing dawuh supaya gawe bali palerman ana ing kutha Pramanakoti sapa kula piyambak sapa sing mbok konyasa bali inggih menika abdi naminipun Puruncana kalian anakipun jaler gangsal cacahipun lah saiki aku tak takon nalika bali palermaning Pandhawa kuwi kobong Puruncana sak anake kuwi le turu menyang endi anggenipun tilem mapan wonten emperanipun bali palermanipun para Pandhawa terus saiki aku tak takon karo kowe Puruncana sak anake kuwi nalika semana isih urip apa tekaning pati. Yen nuwun sewu sami pejah kabesmi wonten bali palermaning para Pandhawa. Puruncana sak anake cacahe pira? Cacahipun 6. Puruncana setunggal anakipun jaler gangsal. Lah padha wae iso lho Sengkuni. Sing mbok aturake kuwi dudu rongkonganing Pandhawa nanging kuwi rongkonganing Puruncana. Undagi sing yasa bali palerman
terus tok ake-ake Pandhawa tekaning mati. Mergo aku ngerti yen nganti Pandhawa isih urip, Pandhawa bakal nampa negara Ngastina. Kowe ora iso dadi patih, kamuktenmu ilang, derajat pangkatmu ilang. Kowe ora iso sapenake dhewe mangan bondo Ngastina. Ning yen Kurupati sing dadi ratu, kowe Lestari dadi patih, slegrang-slegrengen nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang. Uripmu ngrogoti duwite negara Ngastina. Ya apa ora? Kirangan. Lho, kowe iki tak takoni Wangsulana, ya apa ora? Menawi bab menika sampun ngantos dipun rembak. Menanging tumrap kula menika sanes rongkonganipun Kurucana saat majanipun. Menika rongkonganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Saiki ngene wae. Ora sandhadha aku kakehan gunem sing tanpa guna merga tumrap Begawan Bisma tak pikir-pikir yen to aku guneman karo kowe kuwi ngeceh-ceh swara ora ana gunane. Merga kowe ora bisa ndungkap sarta kowe ora isa nyekel apa sing dikarepake karan Bisma. Saiki ngene sengkune. Sing yasa bali palareman biyen Kurucana. Kurucana tok kon yasa bali palaremaning para Pandhawa nanging Kurucana tok weling. Legawe palremaning para Pandhawa kudu saka barang sing gampang murup upama kayu, kayu sing garing. Dhuwurane mbok gawe saka duk lan alang-alang, mongko bubar kuwi tok olesi gandha rukem, tok wur-wuri bubuk mimis. Pamrihmu apa? Pamrihmu supaya yen sak mangsa-mangsa diobong, bali kuwi gampang murup. Iso apa ora? Nuwun sewu. Panjenengan kok malah nglepataken dhateng kula. Kula menika sampun mboten kirang-kirang kangge kula mbudidaya. Supados Pandhawa menika tasih gesang, kula menika sampun junjung derajatipun Pandhawa damel bali palareman. Kinalya rempara Pandhawa kok malah kula dipun lepataken. Ora. Ketoke pancen kowe junjung derajating Pandhawa. Ketoke pancen kowe menehi kamukten karo Pandhawa mbok yasake bali. Ning janjane kuwi pancen wis tok gawe sarta karti sampe kamu dadi srana nggonmu mateni para Pandhawa sarana mbok obong ana bali palremaning para Pandhawa. Ning kowe tak kandhani sengkune. Sing jeneng ala kuwi ora bakal tumomo ning becik. Sing jeneng tumindak ala kuwi ora bakal iso tumomo ning becik. Gusti Maha Agung, Gusti Maha Adil, Gusti kuwi Maha Prisa. Pendak-pendak ening kang bakal dikrenah patine, dikrenah kasangsayane, mongko wong sing dikrenah pati lan sangsaya mau ora luput, ora kleru. Gusti mesti paring bawengan kelawan wong mau, paring pitulungan marang wong mau. Klebu para Pandhawa, kowe tak kandhani ya. Nadan Pandhawa mbok jangkah patine sarana mbok obongane bali palremaning Pandhawa, ning Pandhawa durung mati. Pandhawa isih urip. Nuwun sewu. Panjenengan menika kok sok tahu ta? Wong nyatanipun kula menika ingkang nyumurupi rongkongan Pandhawa cacah gangsal tambah setunggal menika rongkongan gangsal rongkongan gosong 6 cacahipun menika rongkonganipun Pandhawa lan Dewi Kunti kok panjenengan ngendikaaken Pandhawa isih urip. Monggo kula iso ngaturake buktine. Sakniki ngeten mawon. Nek Sang Tapa Begawan Bisma saged ngaturake nek Pandhawa isih urip sakniki buktine napa? Kula pengen bukti Pandhawa 5 cacahe enten bukti nek Pandhawa isih urip enten negara Ngastina. Sik kusik. Yen aku tok suwuni bukti aku ora iso. Mergo aku ora bisa nganti marang para Pandhawa. Ning saiki kowe tak takoni, kowe kelingan ora? Nalika Pancala nganakake sayembara. Kelingan ora sengguni? Inggih, kemutan. Biyen apa ana Kurawa piranganing Kurawa sing mlebu sayembara wonten? Sapa? Anak Mas Kurupati. Nalika semana apa iso menang lawan Gandamana? Pangestunipun mboten. Mboten saged menang. Lah, bibar kuwi apa kuwi isih nang kono? Apa kuwi wis bali?
bibar nalika semanten kula menika tasih wonten mriku. Yen ngono kowe isih ngerti. Yen ngono kowe isih weruh ana pandhita muda telu cacahe ing nganggo jubah putih nganggo jubah kuning lan jubah ireng. Pandhita telu mau ingkang bisa ngasorake Gandamana wekasan boyong marang Wara Drupadi. Yen kowe isih kelingan iki tak nggo bukti men melek mripatmu nek Pandhawa isih urip. Lho. Lajeng sambung rapatipun menapa kalian pendhita muda ingkang saged unggul tuwin saged boyong Wara Drupadi. Pandhita muda sing nganggo kejubah putih kae Punta Dewa. Pandhita muda gagah widodo sing nganggo jubah ireng kae Werkudara. Wonten ingkang nganggo jubah kuning kae Si Arjuna ya Permadi. Kaki Prabu Dastarata. Mara midhangetna sabdaning pun oh ingkang talkanda iki ya nggir. Kowe tak kandhani ya Kaki Prabu. Panjenengan tak caosi prisa, aja gumampang percaya marang wadul ingkang ora ana kenthang kimpule sarta durung iso ngaturake dasar perkarane. Nanging sumurupa Pandhawa isih urip, anakmu Pandhawa isih urip. Ya mung uripe ana ing tengahing alas, uripe kerendet ribebondotan, sandangane sebit runtang ranting, mangane ming woh waning kang tumiba ning pangkon, ombene banyu sendang. Uripe nemplek marang kabrahmananing para brahmana-brahmana ingkang mapan wonten ing alas. Kaki Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Ngastina? Lah kok dadi kaya ngene kahanan sing tak sumurupi? Mongko Pandhawa kuwi putuku, Kurawa kuwi putuku. Ning sira Kaki Prabu dititipi Pandhawa ora iso nggulawentah kanthi becik. Sira ratu mban cindhe mban siladan. Yen anakmu dhewe mbok mban cindhe, yen anake adhimu Pandhu mbok mban siladan. Anakmu rupian-rupian kekemul bono brono pijis kekemul bondo dunya ngentek-entek ke duit negara Ngastina. Ning anake Pandhu keloro-loro urip eneng alas. Uripe paribasane kaya dene jalmawanan kaya wong loro saudon telu saurupan. Dastarata, yen kaya ngene iki aku nyebut kowe kuwi ratu sing kepiye? Aku tak takon kowe ratu sing model piye coba Dastarata. Uga ngayomono marang negara Ngastina. Yayi Pandhu. Yayi Pandhu. Ora kang ora iso dadi wong tuwa sing apik. Aku mbok titipi negara Ngastina. Aku mbok titipi anak-anakmu. Nanging tinemune aku ora iso madeg dadi wong tuwa sing becik. Anak-anakmu kasangsaya ana ing alas. Dastarata, Dastarata. Destun temen lelakonmu. Ratu ingkang ora weruh marang gelaring jagat, ora weruh marang eseming rembulan. Ratu sing duwe cacat netra, cala hina. Ora weruh padhanging srengenge. Katone yen tak dawuhi padha nunggih sendika. Nanging yen to ning buruku padha ngiwi-iwi marang kahananing Dastarata. Dewa, dewa. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten dewa. Dene ingkang abdi sampun sisip matrapaken tanduk. Batobat, tobat. Mong sewu mbok inggih sampun Kakang Adipati. Sampun gegeton dhateng lampaning sampun kelampah.
tur malih tumrap kula mboten pantes menapa jeneng ngandika Gusti kula ingkang sampun menika tumuli anutuh dhateng awak paduka piyambak. Nutuh dhateng diri paduka piyambak. Kinten kula menawi pendhawa menika sampun pejah. Menika nggih mboten dados sabab. Upami tasih gesang ugi menika sae. Ing kedah panjenengan galiaken menika mboten sae kejawi namung iki menika putra-putra paduka para sata Kurawa jer menika putra paduka piyambak. Ing kedah panjenengan tapakaken kamulyanipun menika putra-putra paduka piyambak jer menika darah daging paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging sabab menapa panjenengan tumunten mumun namung menggalihaken dhateng putra-putra paduka para Pandhawa. Pandhawa menika dipun gagas ugi sae mboten inggih mboten dados menapa jer menika namung anak titipan. Dari Pandhawa. Terweteh kaya bedhe sewun apa pategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu. Ucapmu ingkang kaya mengkono mau dudu ucaping putri luhur. Ucapmu ingkang kaya mengkono mau dudu ucape sewijining garwa ratu. Ning ucape menungso sing kepanjingan iblis. Sing jeneng wong tuwa kaya aku kuwi wis wajibe mulyake anak. Wis wajibe mulyake anak-anakku Sata Kurawa. Ning mulyane anak-anakmu Sata Kurawa aja ngesuk-esuk karo kamulyaning wong luwa. Aja ngesuk-esuk karo kamulyaning Pandhawa. Anakmu tuntunan, tuntunan supaya mulya kuwi bebodra dhewe, yasa dhewe. Ora jagake tinggalane wong tuwa. Nggih. Menungso mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Wong wedok iki nek rambuté brintik ngono kuwi. Senengane wani karo wong lanang, rambut brintik. Lambene tipis. Sekecap padha sekecap. Gegere wungkuk. Nek duwe penjaluk ora kena disemayani. Aku kuwi wis tuwa nganti kaya babak-babak dengkulku. Apa wangun kowe iki garwa ratu kok pendak dina borong nduk bebek iki tok ngopo? Nggih. Ora meneng aja takon dosa. Tak balekke ning Ploso Jenar dadi jelantah. Kowe mukti ngawi bawa ning Ngastina. Kowe mukti kuwi rak mergo melu aku karo adimu Suman kuwi rak mergo ndedeple karo kamuktening Destarata. Malah padha ngobak-obak katentreman negara Ngastina, ngobak-obak banyu bening negara Ngastina. Destarata. Wonten dawuh Pramban. Perkara iki ora cukup mung diketuni. Nanging kudu ana dalan supaya kabeh trima. Yen nganti mengko Pandhawa nyuwun negara Ngastina apa ora kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu Pramban. Wiwit dinten sak mangke badhe kula jabel anggen kula njumenengaken Kurupati dados Prabu Anom. Krana Pandhawa tasih gesang Kurupati badhe kula jabel. Pangkat Prabu Anom badhe kula paringaken dhateng anak kula pun Puntadewa. Kosik, kosik. Aja kesusu. Sabda Brahmana Raja ngendika sepisan ora kena wola-wali. Yen to kaki Prabu jabel apa kang wis mbok ngendikake padha karo mengko akeh para kawula kang padha mestani sira kuwi nalindra ingkang blindra-blindri kanya banyu tumumpang godhong sentri. Ora prayoga nggir. Ora prayoga. Lajeng paduka kados pundi? Jumenengo. Lenggah kang prayoga. Perkara iki ayo padha dipikir supaya aja nganti dadi daredah antaraning darah Saptawarga. Mundhak ora prayoga kedadeane Destarata. Lajeng para paduka Pramban kados pundi? Ora prayoga yen to sira jabel apa kang sira ngendikake luwih becik kudu golek dalan liya. Lajeng kedah kados pundi ingkang kula tindakaken wonten Pramban? Durna, kula wonten dawuh. Kawit mau kok ora omong. Mbok yo sambung rembug. Menawi mboten dipun timbali menawi ajre nampi dedukan saking paduka. Sang Pramban Bisma menapa dhewe sinuwun Prabu Dastarastra. Saiki tak paringi kaludangan kowe paringa dawuh. Bab menapa Pramban? Kowe kudu melu dhu penemu
babakan Pandhawa upama sak mangsa-mangsa njaluk negara piye supaya kabeh padha trimane. Kula nuwun sewu, kula menika apal kalan wataripun anak-anak kula Pandhawa. Pandhawa menika tiyang sabar, Pandhawa menika tiyang ikhlas. Pandhawa menika mboten nate ngrangsang dhateng gegayuhane ingkang mboten sagedipun jangkah. Terus penemumu piye? Menawi saking pamrayogi kula Ngastina menika sampun dipono wah-wah ingkang dados nalindra ing kedah anak Prabu Kurupati nggih anak Mas Joko Pitana. Namung kemawon mangke menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina dipun lintoni bumi ingkang sak traju sak bobot kalian negari Ngastina. Inggih wiyaripun inggih suburipun. Lah yen miturut kowe bumi ngendi sing pantes dadi liru diparingake marang para Pandhawa? Menawi saking pangertosan kula, kula mboten paham. Babakan area pertanahan menika kula mboten jelas. Lah sing ngerti babakan wewengkon Ngastina sapa? Ah, menawi ingkang ngertos babakan wewengkon Ngastina menika namung Patih Sengkuni. Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Wewengkon sing padha karo Ngastina jembare lan subure ngendi? Badhe kagem menapa? Lho, dinggo ngijoli Pandhawa, nuwun sewu, ngijoli kok wong modar. Pandhawa menika sampun pecah, Pandhawa menika mboten badhe sowan dhateng negari Ngastina. Sik to, iki mung mbok menawa jaga-jaga yen to nganti Pandhawa tekan kene. Mergo penemuku Pandhawa urip, pemanggih kula Pandhawa sampun pecah. Ya, perkara penemune beda ora apa-apa. Ning saiki aku tak njaluk keterangan saka kowe ngendi alas utawa papan sing jembar sing padha karo Ngastina lan sing subure padha karo Ngastina. Wonten panembahan ana wonten ngendi Sengkuni? Wonten inggih menika Wanamarta. Wanamarta kasinggihan kusik. Wanamarta kuwi yen miturut sak ngertiku duk nalika aku isih nom biyen tau tate nderekke bebedhak Kanjeng Rama Sentanu. Wanamarta iki bawah keperintah negara ing Wirata mboten. Rumiyin pancen Wirata sarang kula ingkang dados pengareping masyarakat Ngastina patokipun kula jembaraken. Lho. Patoke mbok jembarke entuk pakone sapa? Mboten angsal dawuhipun sapa-sapa. Sing baku patoke kula jembarke menika dados wewengkon wilayah negari Ngastina. Wiladalah Sengkuni kula wonten dawuh. Kowe kok senengane jembar-jembarke patok sing wis ditetepake? Apa kowe ora kelingan wong sing malak karo lemah kuwi sok nek mati ngrekoso? Perkara mati ling ngrekoso iki rak nyawane wis ora ana. Kajengipun badhe kula raos rakosaken piyambak. Mbok aja ngono tok Dik Patih, jahat ya jahat ning aja kebangetan. Ngono. Kamean niku wis dadi Patih. Nuwun sewu wis do ngerti nek sampean niku watake angkara Budi Candala. Sampean niku malak bab menapa ki mawon ning bab lemah mbok aja malak. Sampean niku omong apa? Perkara niku lo malak niku rak kangge kamukten ning negara Ngastina, mboten kangge kamukten kula dhewe. Kula malak niku kula gawe bejane wong akeh ora kok ganggu lek bejo awak kula dhewe. Manyen kandhat-kandhanane ngayel. Wis kono, kono sampean ora ngerti critane nek wong seneng malak lemah kuwi nek mati sesuk. Luangane ora sedeng. Ya dijembarke, dijembarno kaya ngopo kae? Luangane ora sedeng kuwi ora tau nonton Rahasia Ilahi. Mboten gadah TV sampean. Nggih gadah. Nyetele ming bangsa drama Korea wis ora masuk. Mang nonton niku dinggo ngelingke wong urip ning alam padang ya aja sok tumindak elo, aja sok tumindak dosa, ndak ora prayoga kedadeane pun sampeyan mboten sakakean gunem tanpa guna. Nek kersa Wanamarta niku mung di garap para Pandhawa, nek mboten kersa pun mboten nonton wilayah sing jembar sing padha kalian negari Ngastina. Wilayah wis kanggo kabeh. Ngaten Dik Patih, nggih pun monggo. Tur arep diweneke sapa wong Pandhawa wis mati kok arep diwenehi lemah ki lemah dinggo ngopo? Ya wis Kangki Prabu yen to pancen kaya mengkono manut karo apa kang dadi aturing Patih Sengkuni.
sak mangsa-mangsa Pandhawa tekan kene paring ana bumi wana marta supaya dibabati dening para Pandhawa. Supaya Gendari. Kula wonten maring dawuh. Kedaton kaya ke Taman Prahara. Nganti kabeh para nayaka ora ana ingkang padha wani sumambung rembug tidem. Nanging elok sakilanging Prahara lah kok dadi ana gandha arum kaya gandaning Garuda Samala ingkang amrik mangambar iki sapa? Sapa sing rawuh? Apa Jawata sing kedhak ana negara Ngastina? Apa Nayaka? Apa Prabrahmana pendhita sapa dari? Nyuwun mangapunten ingkang kemareng Sumangsa Maduka Kakang Adipati mboten sanes kejawen namung nyuwun mangapunten menika ngados dene putra Maduka. Lho kok sik anakku sapa? Anakku sapa sing teko? Yen sing teko Dursasana kae ambune ora wangi ngene iki. Ning ambune mesti bertamak. Nuwun mangapunten sanes putra Maduka pun Dursasana nanging menika putra Maduka atmajanipun Nyai Kunti Talibrata. Lho kok sik anake Kunti kasinggihan mekaten yen ngono para Pandhawa mboten sedaya sinuwun sapa menika putra Maduka pun Bratasena jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Bratasena tenan inggih saestu ora gawe-gawe kowe mboten sinuwun menika ingkang putra pun Bratasena adhimu Sengkuni mau nendi inggih wonten wingking Suman Sengkuni kula wonten dawuh mripatmu weruh ora iki sapa? Nggih. Raden Bratasena. Terus sing tok kandhake mati mau sapa? Sing tok kandhake mati kowe ngaturke rongkongan cacah 6 tok agokke Pandhawa karo kuwi rongkongane Kunti mau janjane rongkongane sapa? Yen iki dadi bukti Pandhawa isih urip, saiki kowe arep ngucap apa? Saiki arep guneman apa? Boten guneman. Boten ajeng matur menapa-menapa. Percaya yen Pandhawa isih urip. Inggih pitados. Syukur wong iki senengane nek kaya ngono kuwi ya. Oh, urung ana buktine kok. Wis ngakokke nek kuwi rongkongane Pandhawa karo Dewi Kunti. Harataya, nek kaya ngene kok ora jeneng sampeyan kuwi kewirangan. Wong niku aja sok kesusu. Kira kula niku Pandhawa. Tiwas kula kubur teng Taman Makam Pahlawan. Jebul pinanggipun sanes Pandhawa. Mang duduk, mang duduk. Pindah teng makan pangan biasa-biasa mawon. Nggih, nggih Kakang Duno. Bratasena, anakku nggir cah bagus. Bratasena padha larjo sak praptamuli. Nggir cah bagus Bratasena. Ya Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Nadyan aku kuwi ora ngeruh marang kahanan, nadyan wakmu Destarata kuwi ora iso sumurup marang apa wae mergo aku duwe cacat netra. Ning yen aku krungu kelawan gerengmu iki mau aku iso wis katon gegambaran ana ing padoning netra kaya ngapa wujudanmu. Raharja sawraptamu nggih. Slamet tak aku. Aku ngaturake basaku katuru Destarata bapakku tak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku Tampanana tak gegem dadi akeh jimat karo sapa nggon musuhan ya ming ijin bae piye ibumu Kunti. Wah isih wilujeng tansah pinaringaning kawidadan kakangmu Puntadewa pangestune Destarata bapakku slamet Permadi pangestune isih slamet nekula sedewa pinten tangsen pangestumu kabeh padha manggihra harja mapan ana ing Saptawarga ora kobong ora dadi rongkongan sing kobong ora nyatane isih urip ndekno niki mau ene menungso sing ngandhake kowe mati kobong. Wah muga-muga dawa umure Pandhawa. Putu padha harja nggir putu Bratasena
Bismo agekku slamet aku ngaturke basaku katuro. Iya iya tak tampa pangestu ning eyangmu Tampanana Kulub. Ndak gegem dadekake jimat paribe. Oh anakku Ngger, anakku Bratasena padha rajo sak praptamu Ngger. Durna bapakku slamet. Syukur, syukur. Ora kendhat rina wengi aku tansah nguncupake asta kunjung saning dat kemurweng dat. Nyuwun marang kersaning Gusti yang karya jagat muga-muga Pandhawa tansah manggya yuwana. Kali sing sambi kala. Oh, lah kok jebul apa kang dadi dong aku ditampa dening panguwasaning Gusti. Dina iki aku ketemu karo muridku Bratasena. Wah, lega raos ing atiku, Ben. Iya, Durna, bapakku. Heeh, slamet tekamu. Slamet. Aku ngaturake basa aku katuro. Tak tampa Bratasena, tak tampa. Maune aku kaget dene ana wong sing ngandhakake ento kowe mati kobong ning bali golo-golo ning kutha Pramanakati. Ah, ya wis muga-muga slamet ya Ngger, ya muga-muga wong mau sing mati kobong. Ya wis ora apa-apa. Wong salah ki sak nggen-nggen mesti ora bakal kepeneran. Yo Durna bapakku. Malah aku ndongake karo wong sing wis ngarani werku dara sak kadang mati mau muga panjang umur. Muga tansah pinaringan kabagyan. Pinaring ana eling lahir lan batine. Syukur, syukur kuwi donga sing apik. Nadyan kowe dikrenah dening sapa wae, kuwi digawe kepiye wae dening sapa wae ning dongakno. Wong sing gawe elek karo kowe kuwi dongakno bab-bab sing apik. Kuwi tegese wong sing ikhlas, wong sing sabar. Yo, jumbo karo wulanganmu. Heeh, heeh. Oh, piye? Apa orang gleleng? Wah, syukur Werkudara kowe ngerti karo wulanganing Begawan Durna. Yo. Yayi Padha Raja Sakpraptamu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala Kurupati kakangku. Aku ngaturake sembahku katur. Yo Dimas ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Anak Mas Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Dustarata bapakku pinggir. Syukur radi wangsuli. Syukur ora diwangsuli. Ya ora apa-apa. Ming ora diwangsuli kowe kok bingung. Ora apa-apa, apa-apa wis ora arep omong. Ndak malah luput. Aja kaget aku tekan kene. Mundi dawuh timbalane Kunthi Babu, ora usah sira matur, pun wae wis ngerti. Apa to sababe dene Bratasena prapta ana ing negara Ngastina? Ora ana liya. Munggonmu kepengin nagih janji sarta nggonmu njaluk negara Ngastina jumbo kelawan dawuhe wong tuamu ya kuwi Yayi Prabu Pandhu Swarga. Dudu kuwi. Lho. Lah kok dudu iki? Babu Kunthi paring dawuh ora kok perkara njaluk negara. Nanging Babu Kunthi paring dawuh kelawan aku Bratasena sowana wakmu ing Ngastina. Mbok menawa wakmu lali, mbok menawa wakmu kalebian ora eling marang ngendikane Pandhu bapakku. Mula aku pengen ngerti duk nalika apa Pandhu arep sinendhal mayang dening para Jawata. Tau tati ngendika apa karo Dastarata bapakku jagat Dewa Bathara. Wakmu ora bakal lali Ngger. Nalika bapakmu Pandhu arep sendal mayang dening para Jawata paring pangandikan kelawan aku Kakang Adipati, kula titip negari Ngastina lan kula titip anak-anak kula Pandhawa. Ngastina kula aturi ngasta panjenenganing dados Nalindra, nanging mangke menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dewasa, Ngastina kula suwun kawangsulna dhateng panguwaosipun anak-anak kula Pandhawa. Ngono menggah ngendikane bapakmu Pandhu duk nalika semana. Monggo dina iki Pandhawa wis dungkap dewasa. Pandhawa wis dungkap gedhe, wis padha gedhe. Mapane ning Saptawarga. Ora jeneng aku bakal njaluk negara. Mung nanjike marang ngendikaning Bapa Pandhu. Apa bakal mbok tetepi, apa bakal mbok selaki. Upama mbok tetepi, ora jenengku kudu saiki nanging besok kapan. Dastarata bapakku bakal maringake. Nah yen mbok selaki ya wis ora apa-apa.
aku tak bali ning Saptawarga. Aku tak matur karo Kunthi Babu. Pandhawa ora ngukup kamukten negara Ngastina ora apa-apa. Ora bakal duwe niat ala karo dulur-dulurku Kurawa. Yen Kurawa ana sing nduk sengkake dadi Nalendra, malah bungah atine Pandhawa dene negara ening sing ngrenggani. Mengkono menggah dawing Kunthi Babu, jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngora. Lah kok semono mulyane penggalihe adiku Kunthi Talibrata. Ya mung ngene nggih. Yen adan sir ora nyuwun marang negara Ngastina, nanging apa kang dadi rembugmu mau lereke tibane padha mung kepengin nyuwun negara Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ning babakan iki aku mbok luputke aku manut. Aja kok mbok luputke, mbok sumpahi aku ya ora bakal selak. Yen perlu ngucapo sing ngolo, ngucapo sing ora apik. Yen perlu ngucapo yen iso ucapmu sumpahmu mau yen bisa nggondol nyawane Dastarata, malah aku tentrem bisa ketemu karo adiku lanang Pandhu Dewayana ing mapan ning kasuwargan. Jalaran uripku ning jagat dititipi negara, ning murak marik ora karu-karuan kahanan negara Ngastina. Perkara kuwi tanggung jawabmu. Sing wigati aku nyuwun wangsulane Mbak Dastarata bapakku piye? Sing gedhe pangapuramu ya nggih. Wantara dina ingkang kepungkur krana sewijining pawongan ingkang padha ngandhakake yen to Pandhawa mati kobong ning Bali Gala-Gala. Klebu ibumu Kunthi ya wis mati kobong. Malah wakmu Dastarata wis pirsa dhewe buktine ana ingkang ngaturake rongkongan menungsa cacah 6. Mula banjur nelongso nenutuh marang awakku dhewe wis ora ana pangarep-arep marang sapa negara Ngastina iki tak wenehake jalaran Pandhawa padha mati kobong. Tumuli aku jenengake kakangmu si Kurupati dadi Prabu Anom. Mula sing gedhe pangapuramu. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Dastarata wakmu ing Ngastina, aku ora kena mencla-mencle. Blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri. Apa ingkang wis tak ngendikake kudu kelakon. Kang mangkono tak suwun Bratasena sak kadang kadian nrimo marang kahanan iki. Nrimo. Nrimo negara Ngastina iki diagem dening kadangmu si Kurupati. Bratasena Permara remanguswa nyung ambrengeng kadhi karunaning kasuwase yen aning marga memalatku kaya ngono kedadeane. Aku ora apa-apa. Ya wis. Ateges Ngastina wis dadi darbeke Kurupati. Mula aku ora bakal ngucik meneh negara Ngastina kusik, kusik. Aja kesusu sira bali marang Saptawarga nanging iki mau wis dadi rembuganing para sepuh yen to ana piranganing Pandhawa ingkang sowan ana negara Ngastina bakal dijoli wujuding bumi ingkang jembare padha Ngastina. Subure ya padha Ngastina. Ya mung kudu bebodro dhewe tegese kudu mbok babati dhisik sabab papan kono isih wujud alas gawat keliwat. Kang aran Wanamarta, Bratasena. Kowe tak paringi jol wujuding alas Wanamarta babatana. Yen wis mbok babati kanggonen mukti kowe sak kadang kadean. Yasa negara ning Wanamarta kono Bratasena. Wah, lahir batin nggonmu wenehake. Yo, lahir batin. Yen pancen kaya mengkono. Bratasena ora bakal ngutik-utik kahanan negara Ngastina dimen dinggo mukti dulurku Kurupati. Aku nampa kowe dadi paweng Dastarata bapakku. Malah wektu dina iki aku njaluk pamit
Loh, kowe arep menyang endi, Ngir? Aku arep melakoni babat Wanamarta. Kosek aja kesusu. Apa ora prayoga Kembulandrawina kelawan wakmu Destarata? Wiwit dina iki aku nampa dawuh aku bakal aku prihatin ora dahar, ora ngombe. Ora mangan, ora ngombe yen perlu, ora turu. Supaya kasembadan sediaku. Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana kinarya sangu nggonku babat Wanamarta malah ngrigon-ngrigoni nggonku prihatin. Aku mangkat neng Wanamarta kuwi arep babat arep nyambut gawe ora seneng-seneng ora rupian-rupian dinggo apa wujuding Brana Wijis. Apa kowe kepengin dibantu Wadyabala? Aja ana siji wae sing bantu karo Bratasena. Mergo aku ora ngerti watekaning wong-wong sing bantu karo aku. Ana uga besok ingkang duwe wewatakan yen wis rampung gaweanku monggo aku dibantu Wadyabala Ngastina. Monggo mundhak padha dirasani Bratasena sak sedulur isa mukti kae mergo saka aku lan sak piturute. Isa ya saka aku, ora ya saka aku. Wilah dalalak. Lah terus kosek kowe saiki nyuwun apa? Kowe nyuwun apa? Kowe matur. Aku ora njaluk apa-apa. Mung siji sing tak jaluk. Kowe njaluk apa, Ngir? Sakbubare aku mangkat iki mengko tak jaluk Destarata aja dahar, aja ngunjuk. Yen wengi aja nganti sare. Ngagungno asmaning Gusti bola-bali nyuwun marang purbaning. Laku kuku slamet ora nelan swiji apa penjangkaku iso klakon kuwi wae sing tak jaluk. Kuwi lah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Wah pambegan kok kaya ngono kuwi iki turun sapa? Bapakmu Pandhu dadi ratu singa sing aning nalindra lah kok jebul duwe anak kaya ngene kahanane biyo-biyo. Oh Bratasena, Bratasena. Wong tuamu wis ora ana ning mapan ana ing swarga persasat kaya tinunda sanga papane. Dene duwe anak ingkang pambegane kaya kowe Bratasena. Ora sah dadak ngalembono karo aku. Monggo munggah tetel kasatrianku Bisma kakekku. Apa Ngir? Aku njaluk donga pangestu. Ya, ndak kepujo. Muga-muga kasembadan panjangkaning putuku Bratasena kelakon babat Wanamarta. Durna bapakku. Ah, Bratasena piye, Ngir? Aku njaluk pangestu. Bali saka kene tekan saka lima aku terus adus. Sabubare kuwi aku terus nglakoni poso. Aku nglakoni poso. Ora pati-pati aku leren nggonku poso yen durung entuk kabar kowe iso babat Wanamarta. Wah, ngaturke panuwun. Purwadi kakangku aku jaluk pamit jaluk pangestu. Yo dising ati-ati. Muga-muga kelakon penjagane Destarata bapakku pisan meneh. Sak bungkurku iki tak jaluk aja dahar aja ngunjuk yen bengi nglakonana manembahing wanci bengi dumakno Bratasena kali sing rubeda bisa nglakoni babat Wanamarta klakon klakon Ngir penjangkamu bakal klakon Bratasena. Wiwit aku bocah aku durung tau nampa dikudang karo bapakku. Durung tau nampa digendong karo bapakku wis ditinggal mati. Kowe sing dianggep wong tuaku mara gage sawangen. Jagate Bratasena iki bengkong apa jejeg? Yen jagatku bengkong aku mudhar ning Wanamarta. Nah yen jagatku jejeg, wah
aku kelakon babat Wanamarta. Oh, Bratasena, Bratasena. Anakku wong gagus, anakku wong gagah. Ndak sawang jagatmu jejeg tanpa bengkong. Katondo lamun nggonmu babat Wanamarta bakal kelakon nirbaya, nirsangsaya. Wah, aku njaluk pangestu. Nyono babar pisan ing atase sira Yai Pandhu karo aku ki padha-padha putraning Kanjeng Rama biasa ing Saptawarga. Lah kok tinemune bedane bumi langit. Anakmu ming 5 wae iso disawang, mongko ya iso gawe pemareming wong tuwa ing atase aku ki ming pakdene wae. Krungu tembunge Bratasena persasat kaya wis manjing ana ing alaming kasuwargan. Bocah mloho, bocah dosa, bocah kau, bocah apa anane, lah kok tembunge gawe mareming wong tuwa. Wah, syukur Pandhu, kowe iso nyawang anak-anakmu saka kasuwargan. Kowe iso nyawang mareme wong tuwa yen to duwe anak ingkang ngabekti, bangun miturut sarta duwe tata krama kuwi swarganing wong tuwa. Wong kinadan duwe anak akeh, mongko anake wong sugih kabeh iso munjung ingkang gajah karo wong tuwa, ning nek tumindake mrusal medugal sak pinake dhewe, nadyan wong tuwa isih urip kaya diloro pake ana ing neraka jahanam. Kok beda karo aku? Aku kuwi ndek anak 100 kok calon gentro kabeh. Dikon mangkat ana ing papan panembah ora gelem, dikon mangkat ana ing papan pawiyatan ora gelem, nek ana cliwik do bingungi. Apa ya mergo wadahe sing elek biyen atau apa? Panjenengan sampun lepataken dateng kula. Terus-terus ngarani wadahe sing elek. Sedaya menika niku gumantung kalian srawungipun. Lah srawunge adimu. Srawunge adimu Sengkuni Suman. Ya to? Mula ora aneh nek srawunge ya elek, pakartine ya bakal elek. Batu-batu namung bur. Bratasena ki mawon panjenengan ngalembono kados mekaten. Janjanipun menawi kula sawang menika iki mboten benten kanpun dursasana. Lho kose. Kok ora betul dursasana kuwi? Nalarmu piye, dasarmu apa? Gagah piyadhekipun iki sami. Dasaripun dursasana menika nggih sawantenipun ageng ya mung kokean guyu. Menawi gagahipun sami. Mbok menawi dursasana menika ya mbok menawi anggenipun dipun gegulang babakan tata krama unggah-ungguh kula kinten ugi sami. Lah kowe iki wong wedok sing olehmu nyawang ora bener kaya kowe kuwi. Wong Bratasena kok tok padhake dursasana. Lah ya bumi langit. Bumi langit. Nadyan dursasana kuwi anakku ning nek kok padhake karo Bratasena sing ora trima aku, mongko kuwi anakku lho coba. Mongko kuwi anakku. Wong tuwa ngendi sing ora gelem ngalembono anak, ning kabeh mau tak tonton saka bendinane sarta aku kuwi madhek ana ing garis sing adil lan bebener. Aja nganti aku ngucap sing ora nyata. Yen Bratasena ditandingi karo Dursasana kuwi ora padha. Aja kok Dursasana. Anakmu sik mbarep Urupati kuwi ora babak, ora imbang, ora sak praju. Ngerti? Sapa saiki sing padha karo Pandhawa? Puntadewa apa ana sing kembari karo Puntadewa? Anakmu Kurawa ora eneng. Ketoke arep alus Citraksa kae. Omongane ketoke arep alus padha Puntadewa. Saya suwe saya suwe saya tuwa saya tuwa ketok pekoke. Iya ben ngono kok ngelek-elek anake dhewe. Saya aku tak takon.
Terus saiki sing ana ning Kurawa yen ana padha sing padha karo Permadi sapa aku tak takon. Apa ana bagus sing padha karo Permadi? Ora ana. Kowe ayu, aku ya ora elek, mung mergo aku kuwi cacat netra. Kowe putri ratu, aku ya turuning ratu. Lah kok duwe anak Kurawa ting blengkrah rupane ora karu-karuan. Coba aku tak takon. Kaya ngono kuwi apa sebabe? Nek kula sedewa sing kembar. Kuwi niatku wae ya mengar tak padhake karo citraksa citraksi. Ning jebul aduh sungsate aduh. Wah. Wah. Apa mergo mbiyen dek kowe meteng kae nyidam. Wong wedok kok nyidami wak garangan. Mula ya polahe kaya satu kewan anak-anak kuwi. Batu-batu kajengipun nek pancen ora seneng kok ya dibalekke piye? Muni piye kowe? Batu-batu kan mboten matur menapa-menapa. Lah wong kowe iki wedi karo aku kok nantang karo aku. Tak balekke tenan dadi apa? Apa anggap aku nek picak ngene iki ra iso golek wong ayu? Iya. Nggih. Apa anggap aku picak ngene ra iso golek wong ayu? Tanganku iki luwih permana tinimbangane mripatku. Dadi wong wedok tak demek gegere wis ngerti rupane kaya ngapa sok anake pira terus watekane karo bojo kaya ngapa. Nanging sapa menapa nalika semanten panjenengan menika klentu milih kula. Lah kowe sing ngesuk-suk terus. Aku diadepi putri telu karo Pandhu nalika semana ning sing ngethek karo aku kowe. Watu-watu kula mboten ngethek. Ngethek wae kowe njejeri aku pupuku tok jiwa-jiwit. Watu-watu man. Kaki Prabu mangriyen. Lho. Kusikik sing wis ya wis. Ora usah dadak duka kaya mengkono sing wigati dawuhana supaya kabeh mau rancak. Suman, wonten dawuh. Sengkuni, wonten dawuh. Sing teko iki mau sapa? Bratasena. Terus kowe ngarani Pandhawa mati mau bener apa luput? Lepat. Bijinul. Bijinul tutukke ndasmu kuwi piye? Senengane no omong kok sak kepenake dhewe. Kleru kok ora rumoso kleru ning malah gleceh sak penake dhewe. Inggih kinten kula niku nggih Pandhawa. Jebul sanes. Sing jeneng rongkongan niku ora isa dengerteni kuwi Pandhawa apa dudu. Ning kowe kuwi nalika semana kowe matur karo aku ngaturke rongkongan cacah 6. Aku wis meh ora percaya ning kowe ngesuk-esuk karo aku supaya percaya. Ya apa ora? Nggih. Nggih, bencang boten kula bangsuli. Bangsuli. Aku njaluk karo kowe. Kula mboten gadah menapa-menapa. Kusiki aku njaluk apa sing tak dawuhke kuwi iki lakonana. Nggih, menapa? Kuwi anggere ngetapke para sata Kurawa ganggu Bratasena nggone babat alas aja takon dosa. Tak copot kelengganmu dadi patih, tak balekke ning Plosa Jenar. Nggih, ngestahaken dawuh. Hurmati, wonten dawuh. Yen makmu cilik Suman akon anak-anakku Kurawa kon ganggu gawe Bratasena nggone babat, kowe ora wadul karo bapakmu, kowe ora matur karo aku aja takon dosa. Pangeran Pati Prabu Anom tak copot kelenggane. Aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Nggih. Sendika ngestaken dawuh. Ora mung kandhekone mangucap nanging kababaro dadi pakarti. Niki ngestaken dawuh Rama. Mangki kembang dikelampah bandhe kula unjukaken kesopatuku kanca Rama. Bagus. Janji Cidro aja takon dosa. Aku ora sudi ngaku anak kelawan Guru Pati. Wah, menemban. Ana dawuh mopo monggo kula kanthi manjing salebeting sanggar pelanggetan tinuntuna ingkang putra pun Dastarastra ngunjukaken puji syukur dhateng ngersanipun Gusti saha nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurwing dat mugi-mugi lampahipun Bratasena kinalisna saking sakathahing rubeda lan rinancakna anggenipun babat wana marta kuwi luwih prayoga Begawan Duna kula wonten maring adawa. Kowe melu manunggal ana ing sanggar pelanggatan apa? Mapan ana ing sanggar pelanggatan Sukalima. Oh, kula sampun dipun antu-antu dening para cantrik-cantrik pertapan Sukalima. Anggenipun sampun kula dawuh supados samapta.
Rampet menapa uba rampe kinarya. Nyuwun ngersanipun Gusti pantes brata sinau menika mangke rancak kangipun Bapak Wanamarta. Ngono duno. Inggih. Yen pancen ngono tak menangake kowe kundur marang Sukolimo. Dungakno anakmu si Bratasena. Oh inggih, ngestaken dawuh. Senguni kula wonten dawuh. Bubarno kang padha sepuh ingsun kundur kedaton. Nak nan ngestaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu. Pangestu kuwi sentek. Inggih. Inggih. Nggih mangke tak pados wonten mergi kemawon. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati jaga yo bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Parte Suman. Sebebiar katalika wal. Nalika semanten wis paripurna sabdaning Sanata Prabu Dastarastra, tinampi sangganing para wadyapala para nayaka miwah para sepuh ing sami anjeng madaning Datulaya. Sigra arsa kundur kedaton jeluk saking dampar kuntun kene ampit gambaran Gading. Kadhareng sangganing para mban cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pancaraning keprabun. Kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Narayanata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Narayanata wau. Paripurna Sang Nata ing kalbu pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ucap manji mwonton gupit sanggar sangarup menunggantin ucap menarik ke semanten lampahing sang Bratasena usprapteng dilanggung pros kawar
sedam yang ngambrengeng kati karunaning kaslose dosang kondo astrat mojo ngong longlong lalu mangulati suryo mangrangsang ngadek atenger denger nganti kaya tugu Sinukarto tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinenggo renggolah menika to warnane risang Bratasena riwus nyotampi timbalanipun ingkang wohing ngastina Sang Prabu Dasturastra kinen babat wana marta watak wantun ing Sang Bratasena dupi nampi den dawuh timbalanipun ingkang wohing ngastina sigra cancut taliwanda cancut ana ing jinjing taliwanda tecawet ning setake sabuk bandange Matekaji Bandung Bondowoso wungkal bener mengantep-antep arsa tumuju wonten ing wana marta suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindho tatit saben suku dawa wonten ing Bantulo jemblong sak sumur-sumur Telenging Wanawasa ya Wana Marta nalika semanten Wana Marta tuhu wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu ojoko jamal maring titah nadyan jawata kemawon boten wantun tumurun wonten ing Wana Marta parandene risang abagus sang Werkudara ya Sang Bratasena eling-eling duwe watak waja riwisnya prapteng telenging tepining Wana Marta sigra amiwiti babat wreksa-wreksa den jeboli selo-selo den glundungaken nganti mosak masik bubrah slangkrah telenging Wana Marta Thank you.
Tenon ning pase wakan pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwa Rukma Manik Nara Nara Wata Banyo kang so merat kenyaren tejo lalewa Sesiring tadit Om Om
mbok kekanda mre me tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas om mangkyo taracating praja kawuryan wasunya ruri ora mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolotido tidem tandaning tuk mati ning karuban rubeto ong nimang sukmana mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembari ora jaman milujeng parawuhipun ah blegek kugek sadulita mel mel Bagong slamet tekani bapakmu nering sambikala pudya pangastawaku wae tampanana dole kula pundhe nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak iya
dipun prayogakaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak suwane bapak ana ing pring apus kene Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapakne kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak Sedaya karo patan kula. Iya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungsa. Pangestunipun bapak mugi-mugi kula tansah sae, Pak. Iya, iya. Kamas nolo gareng. Wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki tekle upawa becik ngono kok saiki kok Kamas. Selamat teka kule. Pamujiku tanpa nono ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Dipun sekecaken nggih, Mas. Iya, iya wis ora kurang kepenak. Kamas Petro. Bekti kula nggih, Mas. Iya, iya tak tampa ta bagus. Pangestune Masmu wae tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Bagong. Dalem, Pak. Aku kaget. Kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong, nek pancen kuwi duwe gegayuhan. Saora-orane wong tuwa ki mesti bantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung nganyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pring apus mbok lumpukke. Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuan iki. Sirmu piye? Karmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken pangangane napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petruk ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya, iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese leh kuakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun iki lipil-lipil. Iya, iya syukur Bagong, syukur. Dungkap adicara ingkang angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing Karang anu pundi menika pring ngapus padukuan kula. Sepisan kula kepengin bapak menika prisa omah kula. Merga bapakne arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh tenggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa wae ya Pak angil banget. Ya. Ya sak karemu. Ki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku arep ngaturake gegembolane ngrasaku. Kok kaya wigati temen iki? Bagong kok ngaturke gegembolane atimu iki wigatine apa? Nang bapak ampun kaget. Ora. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis kaget matur. Semenoga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya iya, Tru. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak le lenggah ya. Iya, wis ora kepenak.
Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya, iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapakku wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke, wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya, iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Iya, iya. Matur nuwun, Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo dipselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya suguh kabeh, Pak. Iya, iya. Lah kok urung metu-metu? Urung tuku. Oh, urung tukue kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Di niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki, anakmu iki dukuh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh. Mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom ki wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedhukuhan pring apus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak. Kumudu-kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwe prayoga. Ha ning kocapo ternyata wong kene yo ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode waduh 2019 nganti 2224. suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya, iya, ra apa. Ha barang ono aku terus duwe ide gandeng kawula sak pedhukuhan pring apus ki pancen setuju aku dadi dukuh tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ono kerusak ora ono keramaian ora ono regejegan kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan apa sing tak dawuhke ki mesti do dileksanani. Ayo Co, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani buang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang pedhukuhan pring apus kene iki nek nganti buang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur sarsurjas pas apa, Pak? Alon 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 alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya, iya. Kali-kali ya resik. Beh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan, kudu nang gone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana. Iso dadi wujud geni sing iso nggo godhok wedang. Weh. Hah, lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampeke ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kana tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Weh, syukur mergo kaya ngono ku ya marai reget kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Hah, syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Ayo mendeke sak keluarga kok. Mula kok ya. Ha. Ha iki
kawulaku ki don jaluk. Jaluk apa? Jaluk supaya karang pradusunan Pringapus kene iki supaya luwe terkenal. Supaya luwe apik, supaya luwe becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa ae. Kae wis dibangun karo para nom-noman saiki iso dinggo papan dinggo nggar-nggar ati, nyawang pemandangan, iso dinggo apa kae panek foto raine dhewe apa kae? Ngilo. Mbah. Selfie. Ha, waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Eh, iso aploke nyekel HP aku ya. Ngerti selfie. Heeh, kuwi dadi papan wisata. Ha iki padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat mripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong isane mung kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu kuwi ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM-e nun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek. Insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang. Cemerlang, cemerlang sing iso memajukan padusunan. Eh syukur-syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Eh iya. Matur, Gage. Kowe kondo karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do donga kabeh. Aku iki donga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro ya, ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Eh, aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya, iya, iya. Hendra ingkang puspita rum. Kasilring samirana mrih. Om Sekar Gadung Om Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya om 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 Baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair ki gampang. Anggere karo kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane.
sing jeneng bangun apa-apa iki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah, syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Eh syukur syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pring apus kene mergo pendak-pendak aku kuwi gumana ning pikiranku Bagong kok dadi pengareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temoto. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang gone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya ming mergo saka gone nggonku ora kok pikiranku dhewe. Ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun iki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teko utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu, ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing gawa pengaruh apik, ana sing gawa pengaruh elek. Iya, iya. Ha, iki kacarita dusunku iki pancen ya sak pirangan wis rukun wis apik. Ning suwe mergo ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi, saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunan ning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengen bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Weh. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nek nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mulo. Aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus iki, Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ata Mir? Lah kok Mir meneh? Ata Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso rejo. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Weh, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus barengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Heeh. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusun kuwi iki sarja. Lemah ripah, gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Kemari Paloh Jinawi Karto Toto Turaharjo nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbali apa?
Apa tuh kayak lali aku? Ora tak catet ya soalnya pak. Dileng-eleng. Kuwi mergo nek nganti sasmito tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan, kuwi sasmito tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya, tak budidayake. Dileng-eleng, Gong. Waduh, ayo wis lali e. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon wingi. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madhang aku, Rek. Arep maghrib ae aku ora madhang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi, sore ora madhang jam 3:30 gawe mie. Njolis prihatin iki ya apa aku tak takon? Prihatin kok gawe mie. Sening nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene ya ngilaheng. Wah, nganggo ngilaheng iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu wae ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to? Ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjang kamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal opo le? Kewan apa piye? Udu. Apa iki jenenge? Buah-buahan to, Truk. Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golan nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule nek onten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak iki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong engko aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem. Nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong gong ora mandi ora ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Heeh. Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlar ning jagat. Welo. Ora gumlar ning jagat. Ora. Ning kuwi tukule mapan ana ning kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dahraning para dewa. Dewa iki ora mangan sego, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala, plem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane jaluk kuwi Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye le arep jaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku ilang no. Isin aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gayo. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ha ya isin aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Mbiyen. Mbiyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Ah, mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaing kawula, pring apus dhewe do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa njengat, ngucap. Ngawur.
jimat sing iso ngucap, ha? Eh ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi, ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanto? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Eh, aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ne critane piye? Bakung malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar, solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei solasi, solusi. Wis gawes. Eh, kowe tak omongi ya, Bagong. Dareng Petruk sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ah, yo nek ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang anggere mataku abang siji ngamuk, loro ngelih, Pak. Lho. Guys, ora crita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Heeh. Berarti kowe anak dewa. Eh anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih. Ya isih. Kowe lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu Eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya Eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Wulu. Endhog. Heeh. Katutan telek ora, Pak? Aku takonane kok biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Eh ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejomaya. Terus putiane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara guru kae. Mula tuwa dhewe Tejomaya nomor loro Ismaya, nomor telu Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku karo Kakang Tejomaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejomaya, aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejomaya padha regejegan, padha gelut, ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejomaya kalian Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepingin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu. Modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejomaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejomaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan. Wong tuwa isih meger-meger, warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejomaya Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejomaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kepleh-kepleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Eh cangkemmu ora. Eh tutuk tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kalu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane
isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Ha, rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejomaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe iki anake Sang Hyang Tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngunekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya iki apa? Bathara Guru. Weh. Murite piro murite? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggane kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakangane Bathara Guru, heeh, kowe mau ngomong. Nek jambu diponir mala, plem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa ra Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Heeh. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane ra levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe ra kakangne to. Adiro kakang iki mesti manut. Heis, Pak. Matek aji pameling, Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng ngrawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Ora Bathara Guru ra gelem menak jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ku ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Wis dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Heeh. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Mun Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipone ora masalah, ora sido njaluk pelem, mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji loweling, pameling, loweling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blasur ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Ngono nyoto barang. Sidhem jroning pasewakan wadyakung tanpa sabawa. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kula rek kagiri-kiri. Ronang guna magawya gelar. Sigra andhumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nenggih Sang Hyang Ismaya. Ngrawuhaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoleng mangke kaya nompet mendung peteng. Ingkang limuti paduka aning pringapus. Nalika ana kilat ing ngigar punang mendung temah biar sroting Sang Hyang Pratangga mati. Nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru. Honyang Madyapada prapteng padukan pring apus kaget kadrakasan Sang Hyang Wara kawula wau. Thank you.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng awito dedenceng dencengan om om mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ing ngrayipun manik moyo dene kraos batos kula tinimbalan dening kakang ismaya wonten ing papan mriki kakang Semar guru padha rarjo sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng nering sambikala kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya manik moyo kula pundhinggo jimat paripet dayanana ing kasantosan. Iki wae, Pak. Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturno bekti. Bathara Guru. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gak wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulun ni aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi pukulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham.
pengestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung ya pukulun. Ya Bagong Ulun Tompo akar ya Bombong Tias Ulun ora liwat nggon ulun prapta ning dusun Pringapus Sayekti nampa wisi ing Kyai Ismaya. Nun inggih pukulun. Pukulun bekti kula kunjung. Ya ya nula garing Ulun Tompo. Pukulun bekti kula kunjung. Ya ya Petro Ulun Tompo. Pangestu Ulun Tampanono nula garing Petro. Nun inggih sangat anggen kawula niki. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jengandika Kakang nimbali dhateng keng rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing dad gedhe atimu ya guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotai anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatene apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake peran panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih pukulun. Iya ya Bagong Ulun Tompo. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan nika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to? Kula menika dados pengareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andhilalah kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayom ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbal apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula tumbalipun menika mboten saes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ngendikane Bapak pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados dharanipun para dewa. Iya Bagong dadi dharaning para dewa mula dewa ora dhahar saklianing pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados sak mangke paringana. Wujuding menapa menika jambu diponirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon. Badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki upami disadhe reginipun pinten kula nderek nek mboten disadhe namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe ngino kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampean ngerti dhewe watake Bagong. Bagong ini ora kelakon sediane, aja kok menungso lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampean papat. Nek upama gelut sampean mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho, pulun kala ngomongane anake Semar sing ragil niku kaya ngeten niki sampe nake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pelem pertangga jiwa menapa jambu dipone mala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya dewa kok ditantangi lho Tru. Mbok ya wis ben jenengane
Bagong ini omong sampe naik dewe kok ora tau dipikir ngonek kedadian rak minjur sambat roh bapak Bagong ini rak mingkoyo ngonowi ngaten mawon lantri paring dawa Bung bilahing kok malah janturan ora janturan ki sebutaning dewa Bagong nggih kepripun yen kita nyuwun pelmertangga jiwa jambu dipunirmala Bagong gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya mula ulun tentu maringake asli iya tenan yakin iya kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok ora Bagong bakal ndak paringake saestu iya Bagong nanging ana syarate syarate napa Bagong nun ulun kuwi susah sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu ulun ki rumangsa sedih ati ulun lho sebabe napa wong sak jagat kis podo nyembah kelawan ulun kabeh podo manembah kelawan manik moyo ya Bathara Guru nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh sinten mbokulun wong sing murang tata niku mang paring pangandikan mengke kula ajiare wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh mangendika mbokulun ulun kepengin kepengin apa pelem ora Bagong ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane sinten titah menika ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya nggih mengke nggih bapak nggih ben melu goleki Kakang Ismaya piye kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong weh sadurunge gareng karo Petruk kuwi dadi anakku sak temene anakku sing mbarep ki Bagong wong iki dumadi ingkang sepisanan mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan ora sembrono menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong nek ora tresno tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene menawi ngaten kula nyuwun kowe nyuwun apa Bathara Guru kula nyuwun pelmertangga jiwa jambu dipunirmala kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun syarate apa Kakang Semar Kakang Ismaya kedah nyembah kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manik Maya Kakang Semar kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Gurumu ning ngono kok matratap atiku. Eh, Kakang Semar, syaratte Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapakku. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, jambu dipunirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Aja kuwatir, ora mung siji, tak bedhol sak wite. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula e.
Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal we dundang den. Karo kere ya, Pak. Heeh. Angko dadi sampean ku nekke bapak ana syaraté. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampean iku dumadi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampean iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok ana kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora usah nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku mung elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Mung karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat, nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki ismaya, kowe manik maya, teja mayane togok. Arepa sampean iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara plemper tangga jiwa, jambu diponir malaka, bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas, bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Belum ya iki. Wis ganti training e padha kira wani. Iki siap nek ping kon gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa. Triamin patakno wong. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa watakno wong. Wah, ndek tridasa watakno wong. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi wong jajal marang tak pamer karo wong padusunan pring apus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kareng. Cerewet ngopo ae bali kono. Ku ngopo to kok nundung aku terus ngomong, "Kowe lambene elek." Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane nganu gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Najan to aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku haes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap plemperta nggo jiwa jambu diponirmala. Aku rung tau mangan siji wae rung tau ngrasake. Anakku mung ngrasake kok syarate wong tuwa kudu dilat telapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya to. Gong kok pikir, "Wes, kowe meneng ae iki skriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan tak adepane reng." Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati ning dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mung ana genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah, kuwi gene ya. Wis saiki muni ya. Kuwi sani kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lho. Sing tau wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ing urip ana ing pringapus. Lah kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah e apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep mlebur mlebur Bagong, ora mlebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke
petinggi ana ing Suralaya. Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe nang jagat, kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apos ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa, Pak? Kenteng apa? Ha wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar blabar. Blabar waja. Lha nek dai ora pinter sing blabar blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wiladala metu njaba Bagong. Ha? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirae dituthuki gitik ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo, sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Hm? Mangkel kok. Anak ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuwi ngujo mangkel, kuwi bakal ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong kaya tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adegdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok anu ngandhake kekuatan kadegdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora terdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora tedas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen iki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedinae sambating arwara. Kon mlaku wae ra gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Yo numpak motor wae. Yo ngempit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, panjen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Pemene Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Eh sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning. Lagu nyimpen pitung tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku. Nek kowe tresno karo aku, ayo ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora usah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku depani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ngono, Pak, njuk edang. Eh, iya. Halo, nek njobok. Iya.
Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ya ora, ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. ora, ora. Aku neng ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng ngarep perang ora? Ora. Ngaso. Ya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono, awake ting cetung. Gandem watu sirahmu mutar kowe. Dahar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saenane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokahi le mamah ora warek. Aku lek ngrasake kowe iki arep guyu, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk menang ora, Truk? Ora. Kowe lha dene iki do Tegal karo aku tenan, Lho. Aku rawuh ora di Mas karo Bathara Guru aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kana? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku wae, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu wae kana. Guandem watu. Mburi omah. Mburi omah sarean kok kon nuku. Mah wonten dawu. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebak sing sae sae. Rasa nangis. Gaya wei dumeh akeh wong aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok bareng aku arep perang kowe nangis saboten mboten kula tresno kali Kang Mas Bagong pujak-pujeno wae unggul juritku nggih katos atur ya nggih nggon cangkem kok nggon irung kisbe kok nggon irung Atos-atos, Mas. Weh, minggir sih. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, ndak salah. Salah nopo? Aku ini ngambung sok salah, ya. Aku nak salah kowe, ayo. Ngomong aku ini ngambung, git. Salah terus mesti sih ngapik salah, ya. Bunbuk salah maksul, sampean kau teriku. Weh, sasah, rebel. Sayangi anak, ya. Nggih. Nek Mas Edo pripun. Wong urip iki sing ditani apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis, rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni di tambahan ana nganti ngentekke dhet pirang-pirang nek swancine sowan-sowan. Nggih. Wis kana? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Pak, apa? Jabat tangan sing terakhir, Pak. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten mbok menawa. Heeh. Kok dikale sampeyan iku ngabekti. Wis rotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Nggih. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh larang ya jeneng. Aku wajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Ya.
kayane aku ra lila. Mboten lila pripun. Nek aku mati mesti kuwi kok kake uang mesti mbok. Mane dikake tak sungsek kana. Wis turanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya mesimu ya, Mang. Nggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Sembah nuwun. Yo. Agem para mbak-mbak sing wis mbuka suasana ana ing limbukan iki ya, Nak. Yo, sowan menyang endi, Ma? Sowan menyang Merti Desa, Kelurahan Pojoksari, Kecamatan Ambarawa, Kabupaten Semarang. Yo, ana ing RW 05 Rejosari, Nak. Matur sembah nuwun. Dene padha kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya, janjane ya wis ancang-ancang taun dek kepungkur ning awake dhewe ora duwe wektu. Ya, kejaba saka kuwi ya isih ana kekurangan. Ya, ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Heeh. Iki wis iso sowan ana ing mapan kene. Ya. Awak dhewe ora ana atur iki wajib diaturake ngersaning dat kang urweng dat. Muga-muga Merti Desa ning RW 5 Pojoksari Ambarawa iki ya bisa tinampa dening saning dat kamur wengdat apa ing dicangka dening para masyarakat bisa kaleksanan sing digayuh bisa dilurusake dening panguwasaning Wang Maha Tunggal ya Nak. Amin. Pinanggih ayem tentrem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan manunggal bangun desa Pojoksari Ambarawa kene Nak. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan para bapak-bapak panitia percaya karo awake dhewe. Iya. Ya sak kamat-kamat kok dilalah. Iki mau miturut kabar sing tak tampa, ya utawa sing wis kelakon nalika rawuh ning sudunge awake dhewe nyuwun lakon Semar mbangun kayangan ning gandheng eneng
brigas wingi wis dilakokake terus iki ganti lakon no. Ganti lakon sing urung ana seminggu tak gawe. Iki wis akeh sing padha nyuwun Bagong bangun desa. Heeh. Jane ya ora ana kuwi jane. Iya. Mergo tak gawe dadi ana. Ya syukur mak. Ya mula lakon-lakon iki tak catet iki kok ana. Iya. Karya-karyaku iki tak catet Bagong gugat, Bagong takon bapa. Iya. Semar bangun SPBU. Iya. Ana. Ana kuwi pokoke engko terus kesokan bensin terus kobong. Terus bubar. Heeh. Ya ora apa-apa ya mak. Iya. Pokoke anggrono sing nyuwun awak dhewe nyaguhi. Lah kuwi dadi pamecut tumraping awake dhewe kudu iso gawe, kudu iso yasa. Monggo pendak-pendak nek gawe aku ya wis nang isor blencong ngene iki tak jejerke. Dek mben nek ora kleru urung ana rong minggu aku gawe Bagong bangun desa ya ora tak pikir saka ngisor munggah terus tak jejerke nggone Bagong terus rancak tekan Padang. Ya dilalah kok akeh sing seneng, akeh sing tresna, terus akeh sing nyuwun. Ya wis syukur dinggo kasanah. Lakon tumraping pewayangan ya nak. Ya. Ya gandeng kene akeh para pepundhing dalang kula nyuwun pangapura nek lakon iki sajake ora ketemu nalar utawa kurang pas. Mengko suwe-suwe bakal saya kepenak, saya kepenak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak. Iya. Ki akeh sing padha rawuh. Iya, dasare pinggir dalan gedhe. Ya. Ya iki sing jenenge wayang kolaborasi rutrek gandengan iki ya iki. Iya, mergane engko dilongkas ran wuru. Iya. Iki wis mersa. Kadang kala ana sing mangan dalan, panggunge mangan dalan separo, mongko dalane dalan provinsi ora iso ditutup. Iya. Wah, ramene ora jamak. Nanti kadang kala sok nyemelangi. Iya, matur sembah nuwun. Pokoke monggo dipun upakara bab kerukunan katentreman lan kamanunggalan menapa kemawon kedadipun upakara mergi tumrap pulo kanthi kerukunan menika ingkang awrat dados entheng, ingkang abot dados entheng, ingkang awrat dados gampil dipun junjung, ingkang angel badhe gampil dipun